Ngerti ra lur, tak ceritani ya. Iki ki aku wis arep bali munggah ya lur ya. Gandeng wis sore. Terus iki ya wis kabeh diliki rono-rono kon kegiatan kuwi desa dusun Brenggolo kuwi. Lah iki wis wayahe mulih lur. Lah iki jalur sing nyang bali desa ya kaya ngene iki ya lur ya. Kondisine ngene iki nengkrek tapi sono rabate lur, tenang, aman. Jadi wis sono rabate nengkrek iki engko jujukane tekan kantor desa ya lur ya. Jadi iki betul-betul mau balik jalur utawa gampangke pengendara ora mubeng liwat lor ya lur. Dadi niki liwat kidul sing jalur dusun Brenggolo karo dusun Sugian kuwi nek wis nyambung kene berarti luwih penak lur. Lah iki lur, iki dalane wis rabatan ya lur ya. Rabatan tekan dhuwur lur, tekan gon arah balik desa ya lur ya. Nah iki termasuk gone dusun Sugian ya lur ya. Nah iki lur, iki rabat loro tapi aman nggih, perjalanan iki aman lur. Nah engko nek teko kene iki munggah sethithik engko tekan arah nyang bali desa lur. Ngono ya lur ya. Pokoke muga-muga mawon tetap semangat iki iso tekan desa Brenggolo, khususnya dusun Brenggolo. Muga-muga bermanfaat. Ngono ya lur ya. Matur nuwun.